Bismillahirrahmanirrahim. Kulil mukhallafina. Kulil mukhallafina minal a'rabi satu da'auna ila qaumin uli ba'sin syadid. Terus sedangnya kalau sekarang mukaddimah ya, tobat itu dimulai dengan ditandai membalik yang dia pernah salah, no? Membalik yang pernah no? Salah. Terus yang munafik kan tidak perang kalian Nabi, dari Nabi perang dengan tiang-tiang kafir Quraisy kan tidak mau, no? Terus mereka bilang tobat, katanya istighfir lana dzunubana, minta dimaafkan, no? Allah nggak ukuran objektif. Ditandai kena tobat tenan kok nak dijak perang meneh gelem napa dijak perang meneh gelem jeneng apa satu taona ila qaumin uli ba'sin sadidi dadi misale kangkang dirabekno rondo tuwa ora gelem ha iku terus kiyaine mangkel tobat iku engko nak dikon neh gelem lha iku lagi tobat apa lagi napa tobat misale dina iki gara jamaah subuh terus tobat aja kok muni yo subuh tok. Sesuai di komitmen jamaah subuh. Nah itu juga itu tobat cerita-cerita kuno tobat gitu semua. Tak beri sekian contohnya. Wahsi itu qatala ahabbal khalqi ila Allah. Apa Wahsi? Itu qatala ahabbal khalqi ila Allah ila Rasulillah. Zaman itu ya tentu min ya. Min ahabbi khalqillah. Min. Nah, di antara yang disenangi kanji Nabi kan otomatis disenangi Allah. Itu Hamzah. Hamzah. Itu qatalahu wahsiyun. Terus Wahsi janji dengan awake piyambak fawawah la'aktulanna abghadal khalqi ila Rasulillah, sebagai tobat saya akan membunuh orang paling dibenci oleh Rasulullah. Walhasil suatu saat dia menangi Musailamah al-Kadzab, napa Musailamah al-Kadzab wonten semoco Musailimah tapi sebutan penting lah sebenarnya ini Musailamah al-Kadzab. Wahsi di antara orang ikut bunuh Musailamah. Ora kok terus tobat terus nyapu masjid itu mboten no. Zaman wakal ngegeng ning pasar mereman nang urang dipalak bareng tobat mau nyapu ning masjid. Ini bukan fair. Harusnya tobatnya itu saya pernah menakuti orang pasar. Tobatnya sekarang orang pasar tak amankan saya. Sehingga serono wong malak meneh ning pasar. Paham ya? Aja terus mantan preman tatonan tobatnya mau nyapu napa? Masjid. Nah, kan enggak fair. Sa pasar tetap diterusno anak buah napa? Napa? Mestine mboten ndekne tau malak ning pasar ngemel. Tobatnya piye? Sebagaimana tahunan saya bikin pasar orang takut, sekarang saya bikin orang tidak takut. Paham ya? Kayak Umar ketika dia kafir, bikin Nabi dan para sahabat takut. Paham ya? Setelah Islam, gentenan bikin orang kafir takut. Nah, itu jenis tobat. Ya kangkang juga gitu sesuai konteks masing-masing. Sekarang nalar itu tobat nalar, orang nalar itu tobat istighfar. Orang kiai ini urusan apa era roh, no? Itu kan lucu kan, jadi mestinya kan yang dilakukan kiai kan nyun sewu rata-rata kan monoton, dan monoton kan polanya itu. Misalnya, ya contoh gampang aja, misalnya pagi aku neng Tegal nganggu Supra kan polanya kiai rata-rata juga itu saja kan. Nanti raga paham kan kebangetan namanya ndak nalar. Nah, tobatnya aja istighfar, no? Nggak ada hubungannya, no? Wong utang tobatnya nyahur utang kok tobatnya apa istighfar goblok tobatnya ya belajar apa kok tobatnya apa istighfar astagfirullahaladzim suwe-suwe subuh kodok ora kodok tapi oh tak buintu ya jadi nah semua tobat tuh gitu no. Nah itu gak mau dimakulah. Makanya ketika orang munafik disuruh perang gak mau tobaté saiki gak popo tapi saiki dites satu tahunna ila qaumin uli ba'sin syadid. Saiki dijak perang ning gone kaum sing lebih kuat ketimbang kaum Quraisy. Kok wong munafik gelem berarti ya niat tobat. Nah ra gelem meneh ya dari awal pancen gak di komitmen apa dari awal gak di komitmen. Paham ya niku dadi kudu mukhalafin teng mriki niku. Di semua ukuran tobat itu tidak ngulang terus melakukan kebalikannya. Orang sekedar tidak ngulang melakukan kebalikannya. Dari tadi kama aksartu gada, aksartu gada. Jari Umar ya Rasulullah, bagaimana saya bikin takut orang Islam, sekarang saya bikin takut orang kafir. Orang terus Umar terus nyapu ning masjid terus serono gunane pun boten terus langsung hari itu juga marane Abu Jahal pula kena ganggu Rasulullah Muhammad buaca. Ya wes baru kaya Umar akhirnya ono ada'watu jahron apa? Nabi boten delik mergi pun gadah dekapan sinten Umar. Nah terus misalnya Umar melok nyapu ning masjid, ana Abu Jahal melayu. Lucu. Lucu gak kowe. Umar masuk Islam di zaman kafir kureng.
Bareng masuk Islam Abu Jahal. Melayu Abu Lahab. Lucu gak kira-kira? Lucu kan? Yes, menopo itu tobat itu melakukan kebalikannya. Mulane terus tobaté sinten Wahsy. Dekne orang puas nak rong mateni Abu Hadzal Khalqi ila Rasulillah. Terus dituruti pangeran, dekne terlibat mateni Musailamah al-Kadzdzab, nabi bohong sing elek-elek kanjeng nabi. Khalid ge ngoten. Perang Uhud kalah iku mergo kecanggihan Khalid ngatur strategi, napa ngatur napa strategi. Zaman iku sampai panglima kafir napa. Sahabat kan ya ono sing kangkang wis gak iku nima semua ayu sing saya kangkang perang bek kangkang ku ambang wuru-wuri dik 100.000 ambek rokok ambek kopi langsung wis no ngono dhisik akhire wis gak fokus apa ya dhisik sahabat yang ngoten sahabat sing kok kangkang mboten sing kados Abu Bakar Umar sing koyo kangkang bareng wong kafir ngecolo nima dianggap lempar handuk angger ngecolo harta dianggap lempar. Di perang wong kafir iku kalah. Berseri Khalid wis kuda melepas, semua harta lepas. Dilepas itu dianggap maklumat kalah, napa lempar handuk. Bareng sahabat demedun keng gunung ngambil ghanimah, Khalid muter koyo nguri gunung munggah. Wis akhire sahabat posisi ning ngisor, Khalid teng dhuwur. Kan terus kepenak mana sing teng ngudi? Ngisor, akhire kalah. Khalid bareng masuk Islam sumpah sebagaimana saya mengalahkan orang Islam di Uhud, saya jadi panglima Islam yang mengalahkan orang kafir. Semenjak itu semua perang yang dipimpin Khalid orang Islam menang. Ini Khalid ora terus nyapu masjid. Nah, saya lagi preman-preman atau apa tuh nyapu masjid, melok istighosah wah matenu. Mestinya orang ngono. Maksudnya itu nak berlama-lama bikin resah neng pasar, saya lagi berlama-lama bikin tenang di pasar terminal juga gitu seterusnya sesuai wilayah yang dia pernah salah, nama sesuai wilayah yang dia pernah salah aturannya. Kok kangkang ngoten sing 2 tahun bikin cap pondok ora sregep, bikin cap pondok ora sregep gara-gara kue terus tobat 2 tahun gawe cap pondok sregep. Ya lagi-lagi aja nyapu tok terus. Ya kok penak to mboten fair tobat ngoten mboten. Sebagaimana saya mematikan ilmu 2 tahun akan saya hidupkan 2 tahun. Kan keren apa? Dan biasanya ngajak, kan ngopi-ngopi ya, saya kaya, mutolah, mutolah. Ya orang ngerti reaksinya kangkang guyu, percaya. Ya, yang bertahun-tahun mau nyari atno ngopi, saya kaya nyari atno. Mutolah. Kira-kira orang kangen itu bad ngono, diguyu mau ditombol. Orang kok terus tobatnya mau nyapu. Maksudnya nyapu ya khidmah, tapi itu enggak pengganti tobat. Jadi itu, nah orang-orang munafik kan lama sekali nak derek nabi perang buatan buru pecundang lah. Terus dikei hak Allah untuk tobat dimulai nama 1 tahun ila qaumin uli ba'sin syadid. Faham ya? Jadi kalau mau ya itu berarti tobat betulan nama tobat. Kul nucapu siro Muhammadil mukhalafina wari wong sing ditanggung kabeh minal arom. Sangking piro-piro wong diseng. Jadi khusus kul yang Allah dawuh ke Nabi, biasanya ke Jawa itu jangkar. Tak ulang lagi, khusus kul yang Allah dawuh ke Nabi, itu biasa kaya maknanya mucapu siro, karena minal a'la, no? Posisi kul kan dari Allah, no? Dari no? Allah, sehingga kalau dimaknanya jangkar ya Muhammad tetap gak masalah, karena dari Allah ke kanjeng Nabi. Tapi kalau selain dari Allah, tentu kita bilang jenengan atau apa, karena minal adna ilal a'la. Paham ya, makanya kiai-kiai kuno namanya kul ngucapu siro Muhammad dengan kata Muhammad, paham ya? Karena mewakili minallah, no? Minallah. Minal a'raf sing pira-pira desa lemat kuru ini akan disebut kabeh di baron hari muji. Diuji tobatnya tenanan ta ora. Mulane diarani tes tes disebut napa? Ikhtibar, mergo napa? Ujian, no? Ujian. 1 tahun bakal denjak sira kabeh la kaumin maring kaum uli ba'sin kang duweni kekuatan ashabi ba'sin tegese di kekuatan kekuatan yang memukul lawan wong Arab nak darani ba'sun nggih. Kalau sekedar kuat itu kuat saja, tapi kalau kekuatan penghancur itu namanya ba'sun, no? Napa? Ba'sun. Ba'sun itu kekuatan yang menghancurkan orang lain itu wong Arab nak darani apa? Ba'sun, bukan sekedar mutlakul kuwah, napa? Mutlakul kuwah, tapi yang ada unsur merugikan orang lain atau menghancurkan orang lain. Mengenai disebut asawahu ayyakufa ba'sal ladhina kafaru rabu asawah ayyakufa ba'sal ladhina kafaru. Kila din sadidin kang banget, kila din dauna pengennya hum banu hanifah utawi kaumin sunguli ba'sin iku banu hanifah, iku banu hanifah ashabil yamamah
Ashabul Yamamah yaiku wong-wong Yamamah niku daerah Yaman. Wakila Faris Warum. Walhasil orang-orang munafik dites Allah kena pancen tobat tenan, kudu siap perang mbek wong kuat. Yen iku merangi Banu Hanifah utawi merangi Faris mbek napa? Rum. Tukatiluna kang merangi sira kabeh hum ing kabeh halun muqaddaratun. Iya kang uti halu almatu kang jenjak sapa ilaha maring alfil mana ing lamana. Pokoke hum itu orang yang orang munafik disuruh merangi mereka. Cek wakee, cek kenyataan itu Banu Khalifah, cek Faris, cek Rum. Wae dites ikut perang sama orang yang lebih kuat di bang kafir apa Quraisy. Jadi kemana ngeten cara Jawa? Misalnya dulu ada pendekar sing khianat di Indonesia, nyewangi Belanda misalnya. Dulu kan banyak juga di cerita-cerita itu orang Indonesia khianat malah bala Londo, paham ya? Demi harta bolono apa Belanda. Terus tobaté nyapu masjid kan ramu tuh kan. Tobaté kudu ketika diserang Jepang ngelawan apa? Jepang. Paham ya? Fair apa? Fair. Cukup tobaté di kru Belanda baru orang Jepang nyerang dilek ning masjid nyapu kan mboten fair apa? Perangnya kudu wani ngelawan apa? Jepang sebagai bentuk tobat ndekne tau ngianati Indonesia. Amonya wae kada tobat itu kudu tadi. Faham ya, misalnya kita ngrugekno kancamu 10 juta misalnya, yo KI 10 juta. Ndak harus masalah utang, misalnya kene pondok men dogol penggawamu numpang. Ya. Tobatem juga membuktikan wong yo numpang kowe ngono aja kok. Faham ya, pokoknya diwalek lah napa? Diwalek. Kudu ya mau tuh kalian ya. Fakama apa fawwah la aktulu abwadul khalki ilawwah. Kama kot kotal tu ahabbal khalki ilawwah. Itu seri wahsi pertama tobat fawwah. Jadi demi Tuhan saya akan membunuh orang yang sangat dibenci Allah. Sebagaimana saya pernah membunuh orang yang sangat dicintai. Nah itu fair, nawa. Fair ya tadi sebagaimana saya mengkhianati Indonesia. Misalnya bela Londo, misalnya loh. Saya akan melawan Jepang yang sekarang nyerang Indonesia. Misalnya dulu zaman perjuangan. Wah, ya bau misalnya preman sing tau ganggu pasar rong tahun, fawwah akan saya bikin pasar ini aman 2 tahun, syukur lebih. Cukup dia nyapu masjid, anak buah aje. Wong yo cek pasar, wong cek ketakutan. Auhum yuslimun, bodoh sing mematikan pendidikan yang pondok, tobaté kudu ngurip-ngurip pendidikan. Ojo nyapu. Buatan ini buatan kulon, mesti ngoten. Aturan tobatnya ngoten harus begitu, enggak bisa ndak, harus begitu. Auhum yuslimun utawi wong akeh utawa tumeka maring wong akeh yuslimuna iku gelem Islam sapa wong akeh fala tu qatilu namung ora merangi sedekah. Makanya ada ulama yang berpendapat ada au di mana ilan apa ada au di mana di antara ulama yang berpendapat demikian alasannya ayat ini kamu merangi mereka ila ayuslimun apa ila ayuslimun. Tabalainya kamu merangi mereka au yuslimun sampai mereka mau napa Islam sehingga ada yang berpendapat ada contoh au di mana napa ilang misalnya nak ning aku biasanya nyontok no Abu Hud tu Zaidan misalnya au yuhibbani ai ila ayuhibbani misalnya saya benci Zaid au yuhibbani ai ila ayuhibbani jadi di situ nyimpan an sing au di mana napa ila. Ya meskipun itu kaul yang enggak kuat tapi masuk akal ya. Jadi ada au bimakna ila. Terus memiliki ketika Banu Hanifah misalnya Islam itu masih diperangi enggak kan? Berarti itu qatilunahum ila ayyuslimun apa? Ila ayyuslimun. Nah karena au enggak wujud ya sudahlah tetap rafa au yuslimun apa? Au yuslimun. Auhum tegesewate wong akeh yuslimun aku gelem Islam sapa wong akeh. Fala tu qatilu nam ora usah merangi sira kabeh. Fa intuti umung kala mung taat sira kabeh. Ini masih khitab pada orang munafik loh ya. Ini masih khitab sama orang munafik. Bukan Allah ngendikani sahabat bukan. Ini Allah masih ngitabi yang munafik. Makanya ada wa in tatawallau napa? Andekan kalian mengo. Umum khitab ning sahabat kan ndak ada kata wa in tatawallau karena sahabat gak pernah mengo napa? Itu satu. Dua, ada kata-kata kama tawalla itu mingkoblu. Sahabat kan masa lalunya enggak pernah mengo dari perjuangan kan? Sahabat pernah enggak menghindari perjuangan? Enggak pernah kan? Padahal ini orang-orang ini disifati kama tawalla itu mingkoblu. Sebagaimana kamu pernah melawan Nabi, pernah menghindari perintah Nabi, pernah balelo di masa lalu. Kama tawalla itu mingkoblu. Itu orang munafik apa sahabat? Munafik. Makanya khitab ini masih tentang orang munafik. Kowe nak tobat tenan, yo wani merangi kaumin uli baksin.
Nah aku emoh wa inta tawallo dawe pangeran aku yo ora kaget mergo kowe kama tawalla itu minggo. Mau misalnya kangkang sing tau mematikan pendidikan di pondok 2 tahun terus kula krungu kabar tobat. Kowe tobat nah yo masuk akal wong pangeran kuasa ngeke hidayat. Balik nah jan raimu dhisik-dhisik yo wis ngene guru jane kama tawalla itu minggo. Paham ya? Ada orang diutang kepengen nyaur. Jari sing diutangi, aku yang nyaur ya kena. Berarti kayak tobat, orang nyaur harus apal watakmu. Paham ya? Jadi pengiran anak gue jelok nih. Mulanya, Quran diturunkan sesuai adat basaria. Namun sesuai adat basaria. Adat basaria itu nak ngamuk ya. Wah, orang munafik yang nak tobat tenan. Yuk dikumuwa ajron hasanah. Tapi nak gue balik lana. Dari pengiran kama tawala itu. Aku serok kelakuan itu. Ya kayak kangkang, di seneng-seneng jamaah subuh, jamaah terus. Lah kok balene ra jamaah, wis sero, kondisi-kondisi e yo. Iku jenenge apa kama tawal itu. Fa intu ti umong kala mentu at sira kabeh ila kita li mare merangi uli batin sadid bukti mongko paring kuming sira kabeh sapa Allah. Ajron ing ganjaran hasanan kang apik. Wa inta tawal lamun minggo sira kabeh kama tawal itu koyo oleh minggo sira kabeh ning koblu sangis durungi peristiwa iki. Yu azib mongko bakal nyiksa sapa Allah kuming sira kabeh azaban kelan siksa aliman kang larakno. E muliman tegese ingkang larakno. Maksudnya kenapa harus kata muliman? Alim itu wajahnya fa'il, napa alim wajahnya fa'il. Harusnya yang disakiti napa? Yang disakiti karena seringnya wajan fa'il itu bimakna maf'ul napa? Kalau bimakna fa'il itu mubalaghah napa? Mubalaghah. Kalau mubalaghah kan orang kafir atau orang munafik itu korban, berarti azaban siksa mukliman kang larakno maring wong munafik. Paham ya? Supaya tetap ada korbannya, ada obyeknya, azaban mukliman lahum napa? Mukliman lahum. Saurang iku ala lama ing atase wong picek apa harajun dosa wala ala lara cilan ora ing atase wong pincang apa harajun dosa wala ala mari dalan ing atase wong lara apa harajun dosa fitarkil jihad ing dalam meninggal perang. Maksudnya ketika ada perang misalnya dulu lawan Belanda lawan Jepang, tentu kita semua yang patriotik misalnya ndak bisa nyalahkan orang picek, orang pincang, orang sakit karena ndak ada kemampuan lawan penjajah. Tapi nak sehat bugar kok gak melok perang ya kebanget. Pemenang barang seperti kau pun jadi pejabat malah kebangetan, no? Malah apa? Kebangetan. Ya, misalnya bangun pondok ramai lok bangun sebelah paling ngegeng kan lucu, ramai lok kangelan paling menikmati kan buatan fair, no? Buatan apa? Buatan fair. Wa mantis apa ni wong yuti u taat sapa man Allah ing Allah sang kata atau apa yuti u karena wake jam apa jazm jadi apa yuti. Wa man disabani wong yuti iku taat sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan tusan Allah yuti khil mongko nglebokno sapa Allah ing man bil ya iklan ya yuti khil wan nun lan nun apa yuti khil napa yuti khil dadi yuti khil wajar kan karena Allah kan ada dhamir ghaib napa maka yuti khil napa tapi depan-depannya kan inna fatahna laka fatham mubina maka napa yuti khil maka bil ya i wan nun manane yuti khil jannatin ing pira-pira swarga tajri min tahtial anhar. Wa man tisabane wong ya tawala minggo sapa man yu adzib mung nyekso sapa Allah ing man bil ya iklan ya yu adzib napa wa doni lan nono nu adzib napa wa ma ya tawala nu adzib ya di bil ya iklan ya wa nuni lan nun azaban lan siksa aliman kang larano. Jadi sama semua nanti di balawa disebut iltifat. Iltifat itu merubah dhamir napa mestinya man kan dhamir mufrad mudzakkar harusnya normal yu adzib napa dengan demikian kan konsisten napa man domir mufrad ghaib sekarang ya ada ya mufrad ghaib. Nah sekarang man kok diganti nu adib, domir kan domir hadir kan bukan domir ghaib kan mutakalim kan domir hadir. Nah, ini iltifat no iltifat kata setinggi ini Quran iya kana budu wa iya kana stain. Harusnya secara linear kan iya huna budu no kan alhamdulillah kan disebut mestinya iya hu ing Allah sing robbil alamin no ing Allah sing rabbil alamin normalnya apa iya hu no? Karena sebelumnya sudah ada al-madzkur no yaiku lafaz Allah paham ya tapi dirubah jadi dhamir mukhatab iya kana budu napa no? Iya kana budu ngenakne balawa disebut iltifat no iltifat itu merubah gaya bicara napa no? Merubah gaya bicara misalnya kula misalnya kiai misalnya ngomong amartuka bikada. Amar tu merintah ingsun kak ingsiro bikada. Karena saya al-amir, maka saya bilang amar tuga bikada. Tapi saya sebenarnya boleh pakai domir goib. Kiaimu ngongkongnya ini, no? Itu kan pakai goib, no? Padahal saya, no? Nah, di Nabi juga sering gitu. Kadang ngendikan misalnya amar tuga, kadang ngendikan Nabi juga.
yakmuru kada. Akhirnya pakai waib kan gara-gara Nabi juga ya yakmuru. Nah di Quran juga begitu pernah. Allah itu kan yang ngendikan di Quran. Tapi pernah ada ayat Allah menyebut dirinya sendiri wa qala wahu la tattakhidu wa qala wahu. Dan harusnya kan kultu napa? Ora mbok sarah yo geblek. Ya mergo yo oleh iltifat wa insal napa? Ngono mbok takok iki Quran ngendikane sapa kono wa qala wahu ta geblek kon. Oh neraka ya napa? Ya pokoknya mau masalah tobat ini ini ya, tobat ini rasa regep, regep, tobat ini utang, nyawur, tobat ini nyusana orang tua, nyeneng no. Maksudnya Nabi Riyan ada orang ngelarak orang tua ini itu, Allah nampak tobat ini, hatta tutkhika huma kama kunta tubki huma. Kue kudu mulai nganti bikin orang tua mengguyu, kaya kue tahu nangis no orang tua. Mana kangkang aku tu mulai gue prestasi. Dia nak juga wek no piala tak gawe no. Sing penting wong tuamu, wong tuamu boh guyu. Gue sak bodoh ni lah tak gawe no. Tak gawe no boh itu jenis nak berarti sudah jenis piagam ya. Ini tak gawe no. Piagam kafe tapi nggak gue ka. Kafe tau? Ora DZ tapi nganggo D apa? Sembah pokoknya sing jelas kanggo kafet apa apa? Kafet. Sementara wong tuamu apa? Guyu. Nak butuh jaket alma mater tak jaketi. Kurang apane? Nah, butuh foto panggung ngono. Foto ning jembatan. Mergo wis tahunan wong tuamu resah ra khatam. Iku tobat ya kudunya ini ngomong tuamu lewat piagam hata ngomong hatam nyata ya mau hal itu piagam no tuamu terus dipasang nih gue teras nih gue ruang tamu ya sedo mau ikan jamur adulan ada kan jamur adulan mau cok kapan hata ngomong tua kan sopan nih ngomong sotone dipapang nih di ruang kamu, bek piagam telah khatam dengan memuaskan kumplot no. Semoga itu berarti gue sebagaimana gue ngalarak no wong tuamu nangis, gue rati tombok apa nanti bikin wong tuamu seneng. Nanti kalau suwon kangkang sih ras regep, tobatnya kayak regep utang, tobatnya nyawur rawolah bar buweling nih pondok rong tahun terus tobatnya nyapu pondok sampai wong sopan. Tapi tetap gak sergap, gue tenang sah. Gak boleh, tobat seperti itu gak boleh. Orang oleh misalnya diutang uang 10 juta atau sebatnya nyapu sama ayo. Orang oleh, nyawur sih urutan itu goblok. Nyawur sih nyapu nomor lorok, sebetulnya nyawur sih. Ya gelam kang, gelam juga uang 10 juta. Nyawur ya kang, tak nyapu sama aku. Ini orang onong nih, wak. Itu nenten. Misalnya kodok subuh, tobat Gusti, gue saurah dur. Kan langkung kata, ini orang onong nih. Kodok subuh, ya nyawur ora iso ge mulih Gusti tak sahur dhuwur kan ngongkong kathah. Ora ono kok subuh nyaure yo. Cukup kok. Nek to pati ku kudu sesuai kesalahane napa? Sesuai. Saiki tong ae salam opo ya ora sregep. Jare ngapalo yo ora apa. Jare kepen alim yo ora wah yo aki angel. Angel-angel. Ya ta yo pin nawa ta kul dise ketir sebagai anak kersano piro ini. Waman tisabani wong ya tawala minggu sopaman yu adib mengkonyek sesopo Allah ingman bila iklan ya yu adib wanuni lanun nu adib namo nu adib ada ban kelan sekso aliman kang larano lakot taro dia teman-teman ridho sopo Allah ni mu'minin sang biro prong mu'min iti bayi una ing dalem nalikane ngelakoni biat sopo al mu'minun ka ing siro bil hudebiya ti oneng hudebiya tahta sajara ti oneng isar wit iya di sajara ku samuro tu pohon samuro. Wong kaya Jawa sih namanya non sing kelampis ono ora serang arah bener ora rohok napa. Sing penting dimaknani samurai wong semaknani kelampis sing jelas gak wit gedang no. Ora wit kacang. Mosok ning isore wit kacang kacang ngendi. Wong kaya samurai ku ora romanane lah jelas wit gedhi napa. Jenenge sahabat sak balan ning isore napa. Kumanane wit suket ora iso sak isore blok goblok. Wong kaya samurai wit gedhi lagi Jawa iku gedhi opo pantes e. Mau kelampis apa. Coba bae kowe misale Golkar paling ringin wae. Oh, cang bareng omah make pelem jare opo? Pelem. Akhirnya kan ngelahirno penelitian, mosok ning arep ono
Pokok enak lafaz kira ro makna. Yo golek makna sing wong ra iso buktekno. Padha ra. Ben padha ra ro ya, napa? Ben padha napa? Nggo sekali mbok maknani gedang, mosok gedang urip ning Arab. Mbok maknane opo ndak? Sesel misal iki milih bingung kan? Golek makna sing wong ra ro napa? Utawa ngene, poke samura but gudi sing urip ning Arab. Lha iku opo? Lho nang Arab anane. Daripada mana nih keliru no? Karena tadi memantik penelitian kemudian gedang hingga detik ini kan gak ada bukti kalau di Arab gedang urip kan? Buat Golkar hingga detik ini kan? Biar ada bukti nanti ngarap mau nabi tobo ringin kan? Apa misalnya nabi tobo? Angel kan? Kalau nggak ada bukti kan? Hingga detik ini ono apa? Wahum teh para sahabat tu alfon sewu wasala sumaten dan tolong atas aksaru toleng ake. Jadi bayang no hanya orang 1300 masuk kandang macan penduduk Mekah. Paling sekitar berapa? 12 kilo paling kan sekitar 12 kilo. Kepung wong kafir bersenjata kan di Nabi ora bersen. Terus ono isu nak api dibantai. Mesti koyo apa ketakutan Nabi. Lah tapi Nabi saking tawakale tidak takut malah membiat mereka kondowani mati demi memperjuangkan Islam. Terus mereka gelem kabeh napa? Gelem kabeh siap mati. Iki bayuna kan apa tahtas saja. Terus semua bayar, penting ini cara yo, no almus gedang, tapi orang arah gedang kau Indonesia tetap rugi. Terus aku raro aku lebih kue, terus tak teliti, tak dulu neng kamus itu yo gambar yo orang kau gedang ribet ribet doh, nama ribet. Ya semua kau wet gede sehingga nak gumiok bong saya, wet apa? Semua kau emong. Ya so bang kan, jelas Nabi di bawah itu kan kepen ngiyop kan karena Arab panas kan, lagu ngiyop bong binten sewu tolong atas kan. Betul mungkin weturi cukup gue, no? Soalnya di kira-kira tu, tuh boleh. Macam paling mungkin nuringin saja ni. Coba sih kau buat dirindang, ringin ya. Tapi kan kau nak partai Golkar negara. Iya, coba. Lah nak ikut kormo ram mungkin, nak kormo dari awal bilang wajah anak lah kan. Iya, nak kormo dari awal musonda mesti wajah. Anak kelas selesai kan, apa? Soal wet kau di sini. Orang Arab, makan Ria apa? Warum Alfon? Paling mungkin yang Golkar paling mungkin, ringin paling mungkin, paling mungkin. Maksudnya adalah kapasitas yang nyiup ni loh. Wahum alfon wasalah sumiatin aksar suma bayi amongkono limbi atsopo nabihum ingkabe ala yunajisi yang langsung no sopo ngakeh kuresan yang kures. Maksudnya ketika munajazah itu tarung ya tarung jadi munajazah. Orang Arab nak darani tarung itu munajazah no. Jadi maknanya najazah ini ku ya kaya bahasa-bahasa wong tarung. Kamu menjual saya membeli wong tarung nak petakaran kue adol aku tuku. Maksudnya kaya ngajak turang tarung ya tarung. Jadi cara bahasanya untuk tukaran anda jual saya beli, paham ya? Bahasa yang tukaran preman-preman kan anda jual, saya beli maknanya saya siap tarung. Bahasa Arab ya sami. Ketika mereka njaluk tarung, kowe kudu wani, kowe jeneng munajazah no. Munajazah iku lakoni leksanakno kados ning alfiyah biwadin munjazin iku lan janji sing dilaksanakan. Dadi nek wong kafir kowe ras nantang tukaran, kowe kudu wani jeng. Nggih Kanjeng Nabi, wani mati nggih mati. Iku jeneng ala ayunajizu Quraisyah. Karena Nabi tidak ingin memulai perang, cuma nak dimulai kon wani. Mulane bahasanya bukan ayu qatilu Quraisyan karena Nabi tidak ngajari perang yang tanah haram. Tak balenene kenapa bahasanya kok tidak ala ayu qatilu Quraisyan karena Nabi tidak ngajarkan perang di tanah tapi kon wani no nak dijak perang. Kon wani jenenge ala ayunajisu Quraisyan wa alla yafirru minal maut. Lan ngaji be wong alim ben roh duduk perkarane. Mulko nak mbok maknani kon perang itu keliru. Syariat Islam kalau kondisi normal itu tidak boleh perang di tanah haram. Ke tanah haram statusnya awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Napa? Haraman aminan. Berarti bebas napa? Perang. Tapi kalau kita diperangi itu boleh. Nah, makanya ala ayunajizu Quraisyan wa alla yafirru minal maut. Ngelawan ing wong kures nak diberangi wa la yafiru lentora melayu sopo wong akeh menal mati sanging mati terus fa'alima moko pirsa sopo Allah ya Allah utik si pirsa sopo Allah
Enak mana nih anut aku, ora oleh ora anut. Jadi fa'alima itu tetap kayak gaya fa'il. Fa'alima mau kau perso sopo Allah, paham ya? Terus Allah itu kesi perso sopo Allah, ya? Karena kalau fa'ilnya itu tafsir, berarti zaman Allah ngendikan alima itu radue fa'il, paham ya? Fa'il sama fi'il sama fa'il itu kan satu kesatuan. Kan gak mungkin ono fi'il tambah fa'il. Lah nak fa'il yang ngenteni tafsir, berarti Allah zaman ngendikan itu alima radue fa'il. Paham ya? Mulanya ojo geman terkib iku tafsir bu elono terkib bu tenang sal, napa? Terkib mendet sarah atau mendet tafsir bu tenang sal. Tetap fa'alima moko perso sopo Allah. Allah itu gisi Allah, paham ya? Ojo langsung fa'alima langsung Allah sing teng tafsir bu dadek no fa'il. Pertanyaannya umpama Imam Suyuti gak nulis Allah terus alima fa'il ini kan panjang kan? Jadi itu ada di guru-guru. Tapi misalnya, ono kiai mau coba alimah mau kopi rasa sopok, oh ya Allah, mau yuskin Indonesia itu bingung aja. Mau no kopi bakas, oh. Cuma cara disiplin itu masalah, no. Mergo ngendikane Quran itu pun sempurna berdiri sendiri tanpa tafsir. Paham ya? Ya cuma tafsir itu membantu. Fa'alimah itu fa'ile balik ning Allah. Paham ya? Fa'alima moko perso sopo Allah, Allah utiksi Allah. Tapi misalnya ada yang ngasiri langsung fa'alima moko perso sopo Allah, gitu nopo-nopo. Tapi niati ku domir mustatir sening lafad, alima. Paham ya? Niati domir mustatir sening lafad, alima. Ojo niati zaman Allah ngendikan tanpa fa'il. Kan betul mungkin kan, itu ruknul isnad kan, fa'il kan termasuk ruknul isnad. Fa'alima moko perso sopo Allah, Allah ma'ing perkara fi kulitim antani para sahabat minas sidki sayang bener wa fa'ala nuhoni. Dan ketika mereka bilang iya itu sampai hati, siap mati betul. Itu Allah tahu kalau mereka bilang iya itu berani mati, betul. Mulane fa'anzala moko nurono sopo Allah asakinata yang ketenangan alihi ngatasi wong akeh. Ketika mereka komitmen, ya Allah malah diparingi tenang. Sebar muni wani mati ya tenang, santai. Wa asabalan ganjar sopo Allah yang wong akeh fatan yang kebukaan koriban kang parah. Iku hebatnya pangeran ketika niat tawakal tenan separi nyantung. Mana orang kafir itu bingung tenang di bangsa Islam. Perang paling mengerikan itu kan perang Uhud, termasuk perang Khandaq. Mestinya orang takut itu kan meruntus terus wedi. Kayak kangkang nak wedi gerduwo itu kan orang jereh-jereh kangkang yang jureh kan raiso turu. Buareng delok sahabat dalam keadaan dikepung. Wah kayak ngantuk. Sahabat itu ngantuk. Wong ngantuk kan bukti ora wedi. Napa? Wedi. Wong ngantuk bukti ora wedi. Mulane Allah ngendikan id yughasi kumun nu'asa. Allah ku ngliputi kowe mek rasa ngantuk. Amanat amin gumul kowe ki rasa tenang. Sebar maca mujarobat hizib nasor. Oke, ngadepi wong kafir mujarobat istiwaca hizib nasor wis diwaca terus tenang turu no. Kuwaget wong kafir, bareng apa nyerang do ngorok dulu iki piye. Akhire be Allah saulki fi qulubil ladina kafar upama lang kafir do wedi. Iku wani turun arah hizibe mateng kan mboten mungkin no. Ayo pangeran yu unik, ngantuk iso solusi. Mulane kangkangmu makmur, mergo tura. Wong normal iki cerita wong normal. Wong normal ku nek ora di dhuwit reso turun. Wong normal iki cerita wong normal. Tak, wong-wong masyarakat tak kok, kena apa reso turu, sumpek kena apa rada duit. Bareng dong wong turah turu, mesti orang yang jenis ini cara berbuat mesti duit akeh. Mulane iso turah turu. Bang ya, jadi turu simbol kemakmuran loh, simbol kemakmuran. Iya atas ayat idyosi kumunu asa amanatamin. Wes, barang apa diserah kok do turu mikir. Tapi Allah ya Allah, tenan ya maksudnya ya tanggung jawab ketika tawakal ya Allah ibadah malaikat. Malaikat ditugasi atine wolak-walik dadi wedi. Dadi delok sahabat sing turu. Kayak pasukan sing kuat. Terus dadi kiye-kiye tukang jaduk maca apa, jadi nek didelok ketok apa. Iya ana sing nekuni ngono kuwi wong akeh no. Tapi apapun iku turu iku dadekno simbol aman. Wong wani turu mergo ngrasa aman. Ya contoh gampang ini. Kowe sak kandang mbek macan iso turu gak? Gak kan? Nah, berarti wong sak takut tuh ora iso turu. Lah nganti iso turu berarti ngerasa aman. Iki jeneng ithghosyi kumun wa'asa amanatan. Allah maringi kowe ngantuk. Ithghosyi ngliputi, ngliputno sapa Allah kum nu'asan ing rasa ngantuk. Wis tenan. Buareng wis tawakal berbeat wong kafir ndelok wong Islam do guyon gejul-gejul kan. Fa'anzala sakilata alim. Gejul-gejul kan. Yo semua anteri lek koyo rapi perang.
Ya kan musuhnya minder kan. Piye orang merutus bles sih. Lewat kangkang lu misalnya sing kondel ning Tegal wis rokokan, cuangkro kan gerduwe ning mikir. Bareng ketok runtusan, ah jenggong tok. Kira-kira ngono dadi mulane penting, PD ku penting. Wis pokoke ngono dadi kumulan kok blabater. Allah iku nurun Al-Qur'an tetep nganggo adat basyariah niku. Piye-piye karena untuk manusia, mushaf itu Qur'an itu kan untuk manusia sehingga dibayang nurut itu ya kayak umumnya uang kami umumnya uang nak wak so ngantuk berarti pede nawa pede iso gosul-gosul kan guyon ya pede nah, Allah kepengen sahabat di dalam kafir u pede melani faanzala sakinata alaihi. Nah, misalnya di dalam orang kafir terus mripate do terbelalak terus runtusen kan yo karek jenggung terus mati kan wah paham ya mau terus di dalam kafir terus kafir runtusen kau hado enak orang kafir semangat kan bareng diinceng cara saiki intelijene jule do guyon gejul-gejul kan sewante kok kangkang darane kire wong didelok jule sewante kok ora ono apa-apa mulane bener wong tuamu wis ora perlu dikirimi wis santai jule wong tuamu ge mabume nek ngono ora usah dikirimi jute tenang e kok Fanjala moko nurono sapa wa sakinata ing ketenangan ali wing atase para sahabat wa ada balan ganjar sapa ing para sahabat fatan ing buka koriban kang marang Wadi al-fathul qarib, ufathul khaybar, buka tanah khaybar, badan syurafim, sa'usim mulai para sahabat, minal hudaybiyati, sayang peristiwa hudaybiyah. Jadi ini perang Mekah, rasidu perang, bareng mulai menangkan yang peristiwa apa khaybar. Wa maghani malan piro-piro huni maka sirotan kang akeh. Kira kita tak khuduna ini. Wa maghani maka sirotan yak khuduna apa tak khuduna. Ya khuduna kang alap sapa para kan hum alaihim wa asabahum berarti ya khuduna kang alap sapa ngakeh ing mahone min khaybar sing khaybar wa kana wa azizan hakim wa kana lan ana sapa wa azizan dat sing menangan la ya libu seun hakiman gitu lam yazal mutasifan tadi sira limo ingan papat saya itu menawi maksud iki kita sejarah digo takor ilmu ono digo takor ilmu wa ada janjian ikum ing sirah kabeh sapa Allah Allah maghani ma ing biro-biro ghani maka sirah tan kang akeh tak khuduna kang ngalap sirah kabeh nah iki bener tak khuduna mergo wa ada kumu wa pakai kum napa kalau tadi kan fa anzalas sakinata alaihim kan pakai dhamir ghaib makanya ya khuduna ya napa ya khuduna nah sekarang kan wa ada kum napa nah makanya tak khuduna wa ada janjian ikum ing sirah kabeh sapa Allah Allah maghani ma ing biro-biro ghani maka sirah tan kang akeh tak khuduna kang alap sira kabeh ing maghani minal futuhat sing biro-biro kemenangan fa ajjala mongko mensegerakan sapa Allah mongko nyepetna sapa Allah laku maring sira kabeh hadi ya ing ikilah ghanimah e ghanimah ta khaybar tegese ghanimah khaybar wa kafalan ngekang sapa Allah wa kafalan ngekang sapa Allah e dianas ing tangan-tangane manusa sing nakal dikekang angkum andus sange sira kabeh fi alikum ing dalem anak-anak turun sira kabeh lama khoratum semangsane metu sira kabeh wa hammat lan niat nejo bihim ing ialikum sapa al yahudi wong yahudi faqada fa mongko maringi ki kuna nak manane ndakok qada fa ndakok sapa Allah fi kulubihim lam atine para wong yahudi arruba ing rasa takut ya jal misale ke zaman sahabat kaya apa misale kangkang cek bojone elek cek ayu kan bojone misale muk sitok piye-piye bojo kene anak telu masuk kuru kabeh wong anak ditinggal ya eling-eling Mekah Madinah itu 460 kilo eling-eling Mekah Madinah itu 460 kilo tidak ada bis tidak ada pesawat sing lanang derekno nabi kabeh teng Mekah tak balene sing lanang derekno nabi kabeh teng Mekah Madinah itu dikepung orang-orang Yahudi no? Dan semuanya musuhe Kanjeng wong Yahudi ku rapat mumpung Muhammad sak balene nang Mekah yo habisi anak bojone kaya apa susahnya sahabat no? Mulanya munafik itu menarik. Tapi logikanya munafik itu masuk akal. Kita balikin. Wong munafik itu menarik. Mereka logikanya itu masuk akal. Ketika wong Kanjeng Nabi ngajak mereka nang Mekah, jare munafik inna biyutana aurah. Lho nek nang Mekah kabeh piye Kanjeng Nabi? Anak-anak kita, bojo-bojo kita nek diserang Yahudi piye ora masuk akal. Mulanya dipengaruh Kanjeng Nabi wong paling bener ning donya, tapi ditandingi teori yang masuk akal. Inna biyutana aurah. Rumah kita jadi kosong, aurah terbuka, no? Mulanya darahnya aurat kebuka. Lah ya tenang, ketika Nabi rawuh teng Mekah, berarti kan meninggalkan area dalam 460 kilo.
Wong Yahudi rapat ape mateni bantai anak bojone sahabat nan Kanjeng Nabi. Kowe opo susah? Tapi Allah Maha Kuasa. Dalam Yahudi pas rapat itu ada ketakutan sing luar biasa. Nek jenenge waqafa aidian nasi angkum. Fi iyalikum lamma kharastum Muhammad bihim al-yahud faqadzafa wa fi qulubihim ar-ruba. Ya to kan selama sing Yahudi musuhi Kanjeng Nabi. Lah saiki Kanjeng Nabi para sahabat sing lanang-lanang metu kan senengan kan. Ya mulane koyo opo sih semulane jogeman nyun jenenge jenengan koyo Rio Fido koyo si A gedeng sahabat itu jogeman sahabat itu semati-matian bela kan itu bayangno misale bojomu iku ayu anakmu menarik wong bojo elek mesti eman kan nek dipateni kan lumayan kon masak-masak to opo terus ditinggal lo ning tengah-tengah musuh napa wis ngono kok ning Mekah ketemu musuh kok ora pusing piye to Kanjeng Nabi ninggal bojo ning omah ono Yahudi Medina, neng Mekah ketemu kafir. Kurus. Ibu coro rasa angin gimana? Bagaimana Nabi buatan mungkin muni samikna. Ditandingi teori ini wong munafik. Sing muni inna buyutana aura. Suwe repot, jadi suwe repot jadi sahabat. Tapi mereka iman. Nanti kita dunga no wala ali wasofihi ajma'in. Jogeman ora dunga no sahabat. Ya wa radiyallahu anna sahabi rasulillahi ajma'in kudu mbok tambahi ajma'in piye-piye kabeh berkontribusi nyelametno Islam nggih kabeh berkontribusi ngurepet ya kangkang lah maso paling seneng kula seneng kiai terus bojomu ape kelahiran ditimbali kiai ini tetep mikir meninggal bojo waduh pas kelahiran timbali ribet padahal wis bojo sing sering ngamuki kuwi endene bojo sing lagi sayang misale nganten anyar kowe lagi sayang lagi seneng mertuamu lagi seneng. Terus ketuaan kamu dianggap bentuk. Wah, bujannya kelahiran kok ditinggal. Dianggap bentuk kan ya repot. Senajan aku fakta kan ya keberatan. Terus ya bentuk fakta nak darah ini bentuk ya keberatan kan? Kayak keberatan gak darah ini bentuk? Keberatan kan? Padahal aku kaulul hak. Gak gelam darah ini bentuk, gak gelam kan? Padahal itu hal yang apa? Nyata hak, no? Namun nyata kurang sakral itu hak, no? Jahluka hak, wafakruka hak. Ya, sahabat zaman bayang, no? 460 kilo, paham ya? Ninggal anak bujo ning Medina, Medina zaman itu dikepung kekuatan Yahudi. Moro Mekah zaman itu dikuasai kafir Quraisy. Kuabe itu ambisinya mata ini Kanjeng Nabi lan poro sahabat. Kaya apa susah iso abet yo nglakoni ngono samikna. Terus ketika atine ngono tenan ambe Allah diparingi wa atha'um fathan qoriba bareng mulih krungu kabar Yahudi Khaibar ape membantai para istrine Kanjeng Nabi terus nyerang Khaibar menang. Iku jenenge al-qafi qulubihim ruba, paham nggih? Menang. Nah, terus akhirnya kiai-kiai sing rada nekoni dukun. Iku Nabi maca iki, ora-ora tarae sing di terus sing diteliti gak tarae. Mergo Nabi maca iki. Oh ya ora, ngono iku ya kok duwe wae duwan. Wah, padahal wong kiai-kiai alim koyo aku kalah, tapi babang ngene kok kalah. Kene sing maca sejarahnya duwetel kronologine kono sing entuk dungane. Yo entuk ya, no. Ah, oh, padha ngomong. Wis gak penting urutan cerita gak penting. Sementing Nabi maca iki, no. Ya iso mraktekno oleh ngur-ngurno apa pasir. Maca apa niku. Wis tapi yo kudu ana sing ngono bareng. Soal mandi ora Nabi kok njuk mandi. Nah, Nabi mesti mandi. Lah sing niru ya kadang mandi, kadang ora. Terserah pangeran, no. Lah sementing entuk, no. Entuk. Yo lan yo ono sing akeh iki sing iso ngono. Akeh. Mandine mbuh anak isane akeh. Wong dirimo maca disak weruh anggere wae gak iso. Kangen kangen tak latih ora iso. Tak kei pasir, pasir bangunan. Jubuke terus sawurna musuhmu. Iso kan? Nah mandine sing masalah kan. Nah isane napa? Nah walhasil iku jajal ya. Bayangno nek 460 kilo. Sekarang aja pakai bis berapa jam enggak? 6 jam ada 6 jam bis, 4 jam, 6 jam tanpa halangan, koyok tok 460 kilo itu segini nanti. Waduh. Ninggal anak bujo tanpa penjaga ke Mekah, ke kandang macan
Berarti tengok-tengok ya masalah, bang. Ini gue wis ra masuk akal lah ya samina. Wow. Kayak apa? Satu. Nah, terus Allah cerita, aku iku pangeran. Kue ngono-ngono lah tetep tak selamat no kabeh. Wa kaffa aidian nasi angkum. Ya wa kaffa aidian nasi angkum. Allah sing nyelametno kue ketika wong Yahudi niat bantai anak bojo. Iki jenenge apa? Angkum e fi iya likum lamma kharastum wa hammat bihil yahud. E fi kita likum napa? Fi kita likum mana ni kita likum e kita li iya likum. Faqada fa wa fi qulubihim arba. Iku sing diteliti iki ahli perdukunan. Mergo nabi maca ngene napa? Sadene nabi ra waca la yo wong wedi nabi. Napa? Nabi kapan temu kafir gak suruh rawate nabi ndredeg Abu Jahal iku ben matane ape ngero iku yo wedi. Nak cara kula nu ngaji sinau tenanan iki ora maca-maca jeneng nabi ku wis mibawa. Tapi kok entuk wae sanad-sanad. Aku ora seneng-seneng maksud ben. Ono sing disanad. Kula yo duwe tunggu-tunggu tapi ora pati ngandel kula nu tenan ta ora. Kula wis sering dijajahi. Niki niku kusuryan pas nabi ini maca niki. Aku sing ngalem kitab wae ora roh dene roh. Entuk kok dino. Nabi sing andel lah ya nggih. Repot. Sementing ora dijajahi ngutal godri ya. Fakoda fa mongko menjen nabi ku wibawa marroahu badihatan habah. Jadi wong nek nabi mesti habah, mesti wedi. Ora ana ning kene hadis man ro annabiyya wa qara annabiyyu kada lagi habah ya ora pokoke manatur itu. Ya soalnya walhasil itu angkum untuk memiliki FII alikum no? Kan gak mungkin Yahudi nyerang sahabat posisi sahabat yang Medina, paham ya? Itu di Mekah yang diserang kan iyalikum. Nah ini pintar maksudnya angkum diganti FII alikum. Tak felinnya sahabat-sahabat larang posisi kan di Mekah. Lalu orang Yahudi itu nyerang di Medina apa di Mekah? Di Medina, berarti yang diserang anak turun nih, sahabat. Nah jenis anak turun kan bagian dari kita no? Mulane diredaksi no wakaf faidiana si angkum hakikote yo an iyalikum no an iyalikum karena yang sekarang sedang di Medina itu kan anak bojo paham ya karena yang angkum posisinya di Mekah itu butuh tareh no butuh tareh jadi mereka sempat bersana menghabisi anak bojone sahabat yang sekarang posisi di Medina ditinggal sing lang-lanang nang kemudian Mekah. Tapi Allah Maha Kuasa wa kaffa aidian nasi angkum dalam mereka di ketakutan sing luar biasa. Faqad fa mongko maringi sapa Allah fi qulubin antine wong akeh sing ya dimang aruk bae ketakutan. Lagi kurang maknane ing gemeter. Dadi wedine tenanan nganti rapat iku wis gemeter. Ayo serang bojo-bojone Muhammad sak dalane mumpung doning Mekah. Dalah do wedi. Ya baro kae wedi tidak terjadi penyerah. Dan wong munafik gawe logika iku mlane wong munafik yo ana masuk akal tapi salah mergo ora nurut Kanjeng Nabi wong munafik menapa inna buyutana aurah wa ma hiya bi aurah yuriduna illa firara itu udah hanya peristiwa kondang napa tidak hanya peristiwa napa kondang peristiwa apapun mergo al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis jadi semua peristiwa wong munafik muni kuwe inna buyutana. Walah anak kene perang ning medan perang jujuk Musa muter matene anak bojo kita piye nek ora dijogo. Dasar penakut napa? Dasar napa? Penakut. Wali takunan supaya ento ana apa ghanimah sing almu ajalah. Ail ghanimah almu ajalah ilmu ajalah tu tegese ghanimah sing disegerakan. Utai wali takunan atfun din atofno ala muqaddarin ngatasi lafat sing dikira-kirano. Aitaskuru. Apa aitaskuru? Dadi ngaten iki. Wa kaffa aidian nasi angkum fatwa tashkuruhu walitakuna napa wa tashkuruhu walitakuna kan Allah cerita nikmat-nikmatnya pada kita semua ya Allah tadi kan cerita panjang lebar tentang nikmat yang diberikan ke nabi dan para sahabat mulai fa alima ma lam ta'lamu fa anzalas sakinah mulai fa ajjara lakum hadi terus cerita lagi kalau Allah juga yang kaffa aidian nasi angkum dan semuanya itu mengakibatkan litaskuruhu misalnya ya napa litaskuruhu atau apalah sementing ada maktofale yang dibuang napa lah maktofale yang dibuang itu kemudian sekarang diatapi walitakuna napa walitakuna jadi maktofale dibuang atife malah gak dibuang yaitu walitakuna jadi walitakuna ilmu ajalah atfun ala muqaddarin etaskuruhu walitakuna napa taskuruhu walit kan boleh itu
Katus biat fi amilin muzalin niku. Katus ngene. Contoh sing terkenal ning Quran ngeten. Poso itu kan wajib, napa? Jika kita meninggalkan satu puasa, misalnya moka, wajib diganti, napa? Wajib diganti. Jadi famangkana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun. Jika kalian tuh sakit atau bepergian, maka mengganti hari yang kamu tinggal. Lah saiki kowe lunga tapi gak moka, kan gak faedatun. Ya kowe lunga tapi gak moka, kan gak faedatun. Dadi tetdire ngene. Famangkana minkum maridun ala safarin fa aftara. Dia ngambil sikap buka. Moka, no? Lah nek is moka fa aftara lagi kena hukum faedatun. Lah saiki kowe lunga gak moka ya ada akibat faedatun. Paham nggih? Berarti faidatun adfun ala maktufin ala sing makhduf. Ya guru balik fa'af toro. Karena yang punya akibat wajib qadha itu jika kamu aftoro. Kalau tidak aftoro kan tidak wajib qadha. Misalnya kayak sakit tapi gak muka, wajib qadha ibu-ibu kan? Kelungo tapi gak muka, tidak wajib kan? Berarti famangkana minkum maridun awala safarin fa'af toro. Bami lagi faidatun. Berarti itu adfun ala muqaddarin mahdhuf, napa? Afun ala muqaddarin mahdhuf itu boleh saran. Mane Alfiyah menjadi kitab keramat, jadi lafaz-lafaz sing ndak terurai di Quran itu beliau ikut urun ngurai, napa? Ikut urun apa ngurai termasuk cerita bi asfi amilin muzalin ya, ada ataf pada lafaz yang sudah dibuang muzal di mana napa? Dibuang. Sapa lausia misalnya rapal enggak buang anggere iso baru kah dhewe no. Anggere Ibnu Malik sepeten nak suwe-suwe matur pengen. Niku Gusti nak mboten apal amal malah bengak. Utawa paling gak misale Ibnu Malik kesabian sampai maca ngoten ku dalilul mahabbah ya Allah. No. Sampai seneng maca berarti bukti seneng. Terus Ibnu Malik tuh mau mulane jenengan welas Gusti. Jadi ya wong maca kan bukti seneng. Ke lagu sing kowe ra seneng kan nang rapal. Nanti apal mergo seneng utawa sak nasib wis apa lah kok. Saya lagu putus cinta kangkang kok apal mergo sak wo. Nasib. Kemungkinan apal loro, seneng utawa sak sak nasib. Mulane jarang wong larat-larat apal lagu-lagu bahagia iku jarang mergo. Mergo untuk apal iku butuh sak sak nasib. Ya semoga Alfiah aku keramat. Sing ora paham ae semangat ndomno. Apa meneh sing paham. Ngoten kitab keramat kurang ae. Wong sing ora paham ae. Seneng gak sing ora paham? Seneng semua suara Muhammadun wa ibn Malik iku. Dianggap Malik tanggane wong sapa. Seneng bengak-bengak to. Ya, tapi ya boleh ya. Jadi kadang ono lafadzku mahdhuf tapi jadi maktuf alaih. Terus mau famangka namingkum maridun aw ala safarin fa aftara no. Karena dengan aftara ini baru berkewajiban bayar, napa? No? Lah nah misalnya kira aftara meskipun sakit kan ndak faidatum min ayyamin ukhra. Jadi luzumul qada iku biwujudil iftar. Senajan to lafadz aftara tidak disebut. Paham ya, kata semeriki wali takuna napa? Jadi kalau nikmat Allah banyak, urutannya litas kuruhu napa? Litas kuruhu. Kue aja sekedar syukur wali takuna ayatal lil mu'minin. Selain kue syukur, kabeh ku bukti nak Allah ku maha kudroh. Bukti ini kue sing bojomu buat tinggal ning omah yo aman, padahal dikepung tiang Yahudi. Sing kue moro Mekah ning kandang macan yo aman, padahal dikepung kafir Quraisy. Kabeh iku dadi ayat kudroe Allah Subhanahu wa taala. Ya koyo kangkang misale sumben ra dijazah alim ora pati yo ana wae sugih nggih. Sugih iku ayatal lil mukminin. Ayatal lil mukminin. Ngene kowe tunjukno nek sugih dadi ayat. Gelar gak duwe, alim ra duwe, mondok ra sregep kok sugih. Ayatal lil mukminin. Ayatal ilmu ini coba boleh orang pinter bodoh ni mertuane. Yo rasih tu ayat tu lewa. Yo rasih tu lewa. Mungkin dari awal gue lek bujo sing anak isi tok sing suke. Ibu rasih tu ayat. Nang ni wakal akalan sini lewa. Ayat tu orang ono tu, ono keajaiban. Walita kuna ayat dan jadi ayat lil mukminin fi nasrihim ing dalam katolongane al mukminin. Berarti min idofatil master limaf ulih nama. Kan fi nasrihim ing dalam fi nasrillah lil mukminin nama. Fi nasrihim kan fi nasrillah lil mukminin berarti apa idofatul master lil maf ulbe nama.
Ya kan him posisi kan maf'ul bih kan? Man nasarohum Allah. Allah nasarohum napa? Allah nasarohum. Terus di masdarno fi nasrihim napa? Na umpama kok fi nasrihi berarti idhofatul masdar lil fa'il. Fi nasrihi ing dalem oleh nulung Allah lahum ahlil mukminin. Nah berhubung iki ning him fi nasrihim ing dalem oleh nulungi Allah ning wong mu. Nah, berarti apa? Idhofatul masdar lil maf'ul napa? Idhofatul masdar lil maf'ul. Wa yahdiyalan nujukna sapa Allah ing kabeh kumeng sira kabeh nujukna siratan. Kan hada yahdi berhubung wake iman sub yahdian napa? Karena mangkus itu kalau nasab muncul napa? Waditakuna wa yuhdiyan apa? Wa yuhdiyan. Andekan rofa yuhuwa yuhdikum apa? Wa yuhdikum. Berhubung nasok. Wa yahdiyakum. Wa yahdiyalan nujukna sopa Allah kumain siro kafe siro toning dalan mustaqiman kang jejek. Dalan si jejek biya tori kot tawakul itu. Secarane tawakal alih ngatasi Allah. Zaman iku tawakal kan yuk angin tenan wong. Ninggal bojo di kepung musuh. Mlebu ning daerah sing penuh musuh. Iku larap banget pintere tawakal ora iso. Sakjane cara kitab iku faktori pintere tawakal. Tapi mau yo kiye-kiye duruh. Mbeko maca iki. Niku sing aku. Terus katok utekku. Ya ayate kan jelas ya. Sahabat ninggal anak bojo ning Medina, dikepung Yahudi Medina. Moro Mekah rogo senjata ketemu kafir Quraisy, tetep wani. Mergo wae diakum sirata mustaqim. Mau carane tawakal. Oh. Nanti wani ngene ku mergo tawakal bener. Kok terusane mergo maca iki. Amit amit tenan kok dhewe. Ya cara kowe mergo tawakal ta mergo maca-maca. Kangkang kudu ijazah, aku yakin. Oh aku sering ketemu kiai-kiai sepuh sing ahli ijazah. Kula nate jadi sak buku mergo dianggap kula anak kiai dadi ijazah. Ora ono tak kok. Kalau nu nanti yang dijajah itu yang, kalau nu nanti pasanan diutus bangun pasanan batu di Gus Kamil. Mulanya di santri urai so ngalahno jadi di Gus Gus urai. Lah santri ijazah tiga salar salar. Jaluk putra nih bangun tiga isak kepo. Sak buku tiga no kape. Takut takut. Wah berarti jenan wah nakal. Nanti mana santri kalah sih aduk lagi. Sing Gus tiga isak kepo, sing santri tiga isi tau sih. Kalau tiga isak kepo, jadi Gus Kamil tiba-tiba kalau berarti nanti mau. Yang menarik ya, normalnya kira di jadu kesini harus mesti bocor ya dan. Bocor nih kan, keluar, keluar dua sanat tuh, sanat tuh, sanat nekat tuh semua. Nak terdiri orang mati, mau apa? Mati kok repot lah. Ya iya nak terdiri orang mati, mau apa? Mati. Mungkin nak mau ijazah terus malaikat, ojo. Cara kula tapi sing maca nggih sae wiwi sanet no. Wis bareng diwaca lagi sak ulang. Tangan kok kesel. Sik diwaca nek. Ya mergo ora ana kancan kan sak kamar kula. Terus saya kesalahan itu. Bener kok ora usah diwaca kesel. Ya ora usah ana aneh kok. Bareng ning sarang sesuk kita bilang alhamdulillah. Ayo cara ijek nu koyo pikiran dikeki kok ora diwaca. Hilang, Gus Kamil hilang, gue harus hilang awal dari awal lebih cepat. Nah, nak kangkang rapati wali itu di genggamannya macam corong cowok di gimbalan ya. Maksudnya nak metu-metu ya gimbal 10.000 taruh. Nah yang jelas sirata mustaqimnya tafsiri tori ketawakul aleh wa tafidul amri ilah. Gue ya angel, no? Ya wow. Ninggalkan anak istri yo dikepung musuh. Ke Mekah juga marani musuh. Iku nak ra tawakale bener ndak akan mampu. Lah iku mulane Imam Suyuti nafsiri wa diakum sirata mustaqim iku thariqat tawakkuli. Alah karena kondisinya seperti itu napa? Kondisinya seperti itu. Thariqat tawakkuli cita dalan tawakal alih ngatas Allah tafyidul amri lan nyerahno urusan ilahi maring Allah. Sahabat wis tenang ae. Jeneng Medina diurusi Allah, saiki ning Mekah diurusi Allah. Saking tenange do guyon, do santai. Sampai wong kafir jasus-jasus cara saiki intel. Dia cara kuno telik sandi napa? Telik sandi, cara kuno telik sandi. Delok barang do sok guyon, sahabat kejeluk-kejelukan. Wah, matekno wong jeneng. Piye? Semua kafir diparingi ndrek. Iku wis pangeran piyambak saul ki fi qulubil ladina kafaru. Di sanad kita itu keinginannya Allah mergo delok atine sahabat itu tulus. Napa? Tulus. Jadi sause sahabat tulus iku fa anzalallahu sakinatahu. Neng ilmu saya, ilmu kita.
Tapi di beberapa ilmu niki yang mergo bar maca. Napa mergo bar? Cuma iku aku sing ngerti napa. Nah, kira yo monggo iku ilmumu ora ilmuku napa? Wa ukhra lam taqdiru alaiha wa ukhra tawi anut maksudi man wa ukhra tawi ana ghanimah liya ewa maghanimu ukhra ewa maghanimu napa ukhra utilafat ukhra sifatu maghanimah iku dadi sifat lafat maghanim muqaddaron kang den kira-kirana mubtadaun kang utai lafat sing muqaddar iku dadi mubtad kula wacake wa ukhra utawi maghanim ghanimah sing liya. Ini cari Imam Suyuti, soal kue, soal bendiki Elio, yang maknanya Elio, terserah lah. Saya ingin ngaji jalalan di Eropa, anut Imam Sinten, Suyuti. Kalo kan gak ada kitab kata, termasuk muskilu Eropa Al-Quran. Kalo gak ada caranya ngeropi Quran, karangane Abu Talib Al-Makki. Kan wonten Abu Talib Al-Makki sing Sufi, kalo gak ada sing Muhammad bin Abi Talib An-Nahwi, no? Gak ada kitab namanya muskilu Eropa Al-Quran, no? Muskilu Eropa Al-Quran. Itu kutab itu kalo ngelotok. Karena kalo nahwini, setengah apal tenan, gini Robi Quran gaya Alfiah gaya sakit, gaya Muhni gaya sakit. Tapi kalau lebih sering gaya tadi, muskilu Robi Quran karena spesialis. No? Nah itu Robnya macam-macam. Tapi nak Imam Suyuti lagi Robi, ukhra itu jadi sifatun lima ghanim sing muqaddar. Kemudian itu jadi muqaddar. Jadi wa ukhra utawi ghanimah ghanimah. Ukhra kang liya. Berarti musaweke karena disifati, no? Kan dia nakiro. Berarti musaweke karena apa? No? Disifati termasuk musawek kan disifati kan leh wala jus ibtida binakira malam fit ka inda zaitin namira wal fatan fikum fama khilul lana wa rajulun nakiram. Jadi melok partai wa rajulun karena rajulun nakiram termasuk karena sifat no wa rajulun kainun minal kiram. Jadi rajulun jadi mubtada karena ada sifat kados niki wa maghanimu mubtada padahal dia nakira paham ya tapi disifati ukhra napa no? Disifati ukhra. Wa ukhra lan ana pira-pira ghanimah kang liya sifatu maghanim. Lafat ukhra sifati lafat maghanim muqaddaron kang den kira-kirana. Maksude lafat maghanim itu muqaddar no. Sing lafat muqaddar mau mubtada'un iku dadi mubtada. Lam takdiru kang khobaru ya tentu lam takdiru alih. Lam takdiru mbok dadekno sifat ge angsal qot ahato sing dadi khobar ge angsal. Lam takdiru dadi sifat mau ngene gampang. Wa maghanimu ukhra sing lam takdiru kang ora mampu sira kabeh sing urup entuk sira kabeh alaiha ing atase maghanim. Hiya utawi al maghanim sing urung takdiru alaiha iku faris min faris saiki sange faris war rumi lan rum. Faris iku Persia sakniki Iran napa? Nak Rom niku sing sakniki Palestina napa? Kalau Rom di Quran itu bukan Rom teng Italia mboten. Rom yang di Quran itu Rom Palestina yang sekarang. Paham ya? Karena itu dulu dalam cengkeraman apa? Romawi. Makanya ketika Umar ngalahno Rom, mboten ngalahno Rom Italia, mboten ngalahno Rom menaklukkan apa? Palestina. Paham ya? Yang dulu dalam cengkeraman Romawi. Paham ya? Terus mboten Rom putih Italia niku mboten. Meskipun ya pemerintah saja di sana, mulai dulu pun di sana. Makanya perang salib itu kan perang paling banyak melibatkan orang apa? Eropa kan? Tapi Rom yang dimaksud di Quran, paham ya, itu Rom yang wilayah Palestina. Masyarakat dunia Israel nih. Mulanya disebut Hulibati Rom fi adnal ardi, di bumi paling dekat. Saiki Italia mbek Palestina ke Arab Saudi dekat mana? Dekat Palestina. Mulanya fi adnal ardi napa? Fi adnal ardi ai ila Makkah napa? Ai ila Makkah. Lam takdiru alaiha iku qot ahata, teman-teman ngliputi sapa wae. Dados khabare qot ahata mawon nggih. Qot ahata iku teman-teman ngliputi sapa wae biaklan makone. Mbok kula suwun yen iki sumbangan kula teng Kangkang Mulazim mergi kula ngaos rebo niku nggih. Kangkang ngaji tapi kan gak lakon nggih sing lakon tamu-tamu. Wis kula nggih duwe hak hormati tamu ngaji rebo hak e tamu. Dina niki hak e Kangkang. Ya sik dungane wong ora melok ribet no. Ya aja larang tapi dungane aja melok. Bingung gak melok dhewe. Mulai iki ngaji khas santri. Nak tobat ge wae, ora iso tobat istighfar tok eling-eling. Ha, dhewe utang tobaté nyaur. Kodok subuh tobaté kodok. Aja kok tobaté istighfar. Ora sregep tobaté, sregep ora napa istighfar. Dong. Ora tau roan melok nganggo pondok tobaté roa. Nak ngerusak enger utawa ngerusak keran tobaté noto tak istighfar. Noto. Ben jelas aturan wae. Nyempalo keran tobaté noto tak istighfar. Noto. Paham nggih?
wis kudu ngono, wajib yo. Kaya wong munafik ku dijak perang ra gelem, tobaté mbek pangeran dikongkon merangi. Kaumen sing uli basin jadi. Nanti andekan kita dulu kita patriotik misalnya ketemu pengkhianat sing tau bela Belanda. Tobaté kudu wani nglawan Jepang. Ojo kok terus nyapu, paham ya? Kok gawe notel kok penak. Ya bodo, Umar iku akhofal muslimin, apa? Akhofal muslimin, mau nakutkan orang Islam, paham ya? Dene pegawai ini ikhofah, apa? Bikin orang lain takut. Ketika dene Islam, tobat ikhofatul kafirin, apa? Ikhofatul kafirin. Niku fair, apa? Nah, mestinya nggih ngoten, nak preman ning pasar bikin takut wong pasar setahun, saiki tobat aja nyapu masjid, bikin aman ning pasar minimal setahun. Nah, kok dene ning masjid terus suksesore tampil luwih jahat. Bari ini ku kabar aku sudah melok-melok. Ora mutu tobat ini mboten apa? Mboten. Oh, kang bar metu. Ana kran banyu kocar-kacir semoro kamar. Astagfirullah. Banyu cek kocar-kacir apa? Astagfirullah. Oh, tak geblek ya. Iku pangeran ramuni istighfar. Blek geblek. Napa? Blek geblek. Nek kabeh ana aturan, ora podo-podo istighfar ora kuwi enak sing diutang miliatan. Astagfirullah. Wong sing kuwoplok ora tau belajar fardhu ain. Carane salat ra roh, carane sesuci ra roh tobat ya astagfirullah. Pancete salat nganggo najis, wudune pancet ora sah. Jadi mboten nyindir kangkang, wah sing ra sregep, tobat istighfar ta sregep. Ya sak kok waras ngono. Kudu ngono, ora iso liyane, kudu ngono. Wis gak ono liyane, no. Nah, tobaté nyusana wong tuwa. Nyenengno wong tuwa. Nak nangis wong tuwa, guyonno wong tuwa. Bae. Mboten jeneng ngoten, nak piye nak ngendikan detail. Ono sahabat bikin wong tuwane nangis. Dawuh Nabi, wis ge saiki muleh. Fa'at khiguma kama kunta abekai tahuma. Kisah ini mulai wong tuamu bikin senyum koyok tahu gak bikin. Kan misalnya 5 tahun ngirimi kue rono perkembangan kan semua ya sungguh. Terus kayak mulai gue piagam. Mulai gue piagam. Wah sewa nangit togo-togo butik anda. Anakku kape itu anakku apa? Sokor-sokor bilha no? Anakku hafif no? Boten-boten kujon tenan yakin tenan. Wa ukhra lam takdiru alai qad ahata wahu ya. Teman-teman ngikuti sapa wa biha klan kabeh. Eh alimat sing bersa sapa wa ana sak temne mahone mung satakunu bakal ana apa mahone mulakum kedue sira kabeh. Tapi kan nyata kan ketika Umar radhiyallahu anhu niku Palestina pun dibuka Sayyidina Umar. Akhirnya Palestina milik yang Islam padahal zaman Nabi dereng. Tapi zaman ini Nabi pun diceritani Allah wa ukhra lam takdiru alaiha tapi ketenangane mergo qad ahata wahu biha. Ana ghanimah sing kowe saiki urung iso nguasai, napa sing kowe saiki urung tapi tenang wae iku cek dilindungi Allah. Maksudnya dilindungi Allah nyimpen niku iku tetep jatahmu ngono napa? Allah nyimpen niku iku tetep ahata itu kan ngliputi. Wis lah saiki urung wekmu tapi saiki lagi dilindungi Allah. Sing suatu saat dikekno kowe. Tenan era Sayyidina Umar, Nabi pun wafat dikekno Sayyidina Umar. Paham ya? Intinya tetap akhirnya nyata. Allah tetap akhirnya ini nyata. Waqanalan ana sapa Allah wa la kulli syai'in qadir. Alam yazal mutasifan. Kita jarak mesti ditunggu suwan pangeran no. Kemungkinane loro, dekne jarak to tau di murid goblok terus dekne trauma no. Napa? Trauma. Iso wae tau di santri bareng sorokan oleh maknane ngene. Waqanalan tau ana sapa Allah. Mereka santri ki roe nak kanau fiil mati. Berarti tau ana no. Oh, maksudnya trauma, di ono santri-santri ngene iku akeh. Islamnya zal mutasifan. Lamun jalur ora iki jadi sawu mutasifan bersifatan bidalika kelan ngono-ngono kabeh. Walau qatala umpama mateni utawa merangi kok isra kabeh sapa alladzina kafir. Andikan saat di Mekah, wae Hudaybiyah itu wilayah yang di kawasan apa Mekah. Walau qatala umpama nyerang kok isra kabeh sapa alladzina kafaru bil Hudaybiyah ana ing peristiwa Hudaybiyah. Lawan law. Yaktine padha mungkur sapa alladzina kafaru mungkurna al-adbar ing pira-pira dubur. Maksudnya umpama tenan wong kafir wani tak jamin Muhammad mereka yang lari terbirit-birit. Mergo mesti Allah melibatno malaikat. Mergo Allah ora kepengin kekasih kalah.
Masih orang gue senjata, orang gue apa, tetap Allah raka pengen kekasih kalah. Andikan mereka nyerang kue Muhammad lawal lawul akbar. Mesti mereka kocar lawal lo yaitinya mungkuri sopo wong akeh alat baru yang dibure. Jadi misalnya ini, kue perang. Kue madem ngalor, ngono ya, kue madem ngalor. Musamu berarti ini madem idul. Ketika ketakutan musam kan melayu ngalor. Melayu ngalor kan ngetokno dibure, apa? Ngetokno apa? Mereka sebut wala mudbiran apa? Mengo sing diketokno dibure. Umumnya perang kan wajah kan? Wajah itu head to head, face to face kan, adep-adepan kan? Nah ketika musam kalah kan lari. Lari itu pasti membelakangi kamu kan? Jadi jenenge lawal-lawul adbar, mau mempertontonkan dubure, apa mempertontonkan dubure. Lawal utine mung ana sapa ngake alat bareng biro-biro dubure, dumala jitu mung kono li ora metu sapa ngake walian ing kekasih utawa mitra ya rusuh kang jaga sapa wali ing kufar wala nasiran ora sing nulung. Wis mesti ya kalah-kalah tenan wong kafir sekali kalah kaya kalah tenan mergo la jitu na waliyau wala nasira. Tapi nek wong Islam kok kalah kok sementara tok mergo ya jiduna walian wa nasira. Napa? Ya jiduna walian wa nasira. Tapi nek wong kafir sekali kalah ya kalah tenan mergo la jiduna waliyau wala nasira. Sunnatullahi. Utawi kabeh iku dadi sunnah pangeran. Asannallahu dalika sunnatullah. Masdarun dadi masdar muakidun kang naukidi limat munil jumlati maring kandungane jumlah qoblahu kang sedurunge sunnatullah. Rupane min hazimatil kufar saking kalai wong kafir wa nasril mukminin lan oleh nulung wong mukmin. Esanna tegese gawe tradisi sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono hazimatal kafirin wa nasral mukminin digawe sunnatan ing sebuah tradisi. Jadi kamane piye? Kejadian wong kafir kalah, wong mukmin menang iku sanallahu dalika sunnatullah. Berarti sunnatullah dia apa? Masdarun muakkidu. Kayak kumtu kiaman apa? Kumtu kiaman. Ko'atu ko'udan. Jadi berarti begini gini. Sannawahu nasral mu'minin. Misalnya apa? Sannawahu nasral mu'minin wahazimatal kafirin. Terus sannawahu dhalika sunnatawah. Allah tirupani sunnah kotkholatkan teman-teman manjing apa sunnah. Mingkobu yang sederungnya iki. Sekunani kuno pada akhirnya yang menang kuhak. Nabi Ibrahim akhirnya yang menang. Faham ya? Fir'aun melepuk ngono ya akhirnya kalah dengan Nabimu Musa. Kabeh sejarah para nabi iku berakhir kemenangan. Iku sekunane kuna. Jadi kanjeng Nabi kandhane wis tamat ya tenang ae. Tetep kaya iku menang. Yo ora kowe tho dhisik-dhisike para nabi iku yo tak paringi. Menang iku bahasa Arab sunnatullah allati qad khalas min qablu. Misale kangkang kowe nak ngalim tetep diurusi pangeran. Yo ora era bahak tok kunane kuna anggere wong alim diurusi pangeran. Lah nek ora pati diurusi yo terusno dhewe. Wajar rapati ngalim kok jaluk ngurusi. Tapi saroh, uang mulai baju ber, mulai buyut-buyut kalau tengku Kudus, so ngalim. Buyut kalau Kudus zaman itu semua dok Mekah. Kot Kudus, mulai bahasa oleh darat, bahasa oleh Asnawi sepuluh, kuapis semua dok Mekah. Saya Nawawi, kuapis semua dok Mekah. Kunani kuno, uang ngalim turis pengiran. Kunani kuno, yura mulai kulo dok. Paham kan? Yes, ngono. Gak nak kira turis pengiran, jadi tak kono. Jadi tak kono dia, semua buat definisi alim tau. Ya mlebune mu hamba Allah lan hamba Allah mlebune wa min dabatin fil ardi illa ala wahi napa rezeki wa ya trimo untuk jatah rezeki bareng daba-daba yang lain napa bareng apa daba-daba yang lain nak trimo rezeki to napa tapi nak nganti mulya yang ngenteni ya fa illahu ladina amanu minkum walladina utul ilma daraja nak nganti urusan derajat yang ngalim sik dul paham nggih. Tapi nak sekedar mangan, yo mlebu daba-daba yang ini nak terima mangan, yo cukup. Kau malah di, malah utul ilma tak daba. Utul ilma, yo berarti aku tu darujan. Iku insya Allah nganti mulio. Iku yo kunane, kuno. Tapi nak sekedar rizki, suama minta batin fil ardi illa ala wahi rizku. Ayat gus, itu cawocong. Wanya nurau nawa ngalim terlan, glorian yehiran. Sama tak ceritanya, saya Mahfud termas. Urat yang nyun saya uti yang termas, termasuk Pacitan. Kalau nate suan mereka ni jauh ya, desa ni, 60 kilo leka lekuk ni gunung Yesus. Sekak kebayang. Ini ku zaman umur 14 tahun mondok Mekah, mulai mondok menengah ngawasi teng basoleh darat teng Semarang. Batu mondok balik mana itu Mekah. Kuyut kulo damaran rian ni mondok teng Mekah basoleh. Ia ketemu keluarga ni sini. Mbah Hasan Besari keluarga wong Ponorogo. Dia sudah ketemu di Mekah, nganti ono geng Jawa.
Kambe yana tu tolikin angger ngareng wa ama ahli Jawa no. Bu ya tu Mustar Siti ni wa ama ahli Betavia. Engko kanca-kanca nang Betawi wong. Yaman iku. Yo merko ngale, yo kok gampang nang Mekah wa ada dunyo ya angel ra karuan. Saiki kowe wo opo ya gampang. Wo opo ya angel. Saking apane yo yo sampean gampang ngene kok ngono. Ya sasa diterusno maksudnya. Jadi merko mau. Merko walladina utul ilma. Darja. Nak sing urung diutul ilmu melok partai wa ma min dabbatin fil ardi illa ala wahi rizquha fadabah takul. Wa anta yo takul. Wa guru ka wa guru dabba yo kafe ya. Amal farku, yalah farku. Nanggo ketok farko nek semulai walladzina utul ilma. Nah, Mbah Mun ada cerita lain, tapi kita tiru. Cerita ini ceritanya Mbah Mun. Mbah Mun diceritanya Mbah Zibar. Mbah Zibar diceritanya Mbah Mun. Cerita itu legenda yang sarang. Tapi kita tiru. Mereka kira ngarang iso. Ono santri itu saking senengnya sinau. Tapi kita tiru. Gak ngarang iso. Mereka tahu, senengnya ini kutang. Wah, kita apa itu dituku. Tapi ratu duit itu. Suwi nau terus. Ratu gelam bergaya. Mulai bergaya. Suwi nau. Sampai alim itu hitam ya utangan. Sidi pangan tahunan ya. Wah, pegu tak. Orang guru kasih lalim tapi. Tapi jadi rumah kau perlu. Kedua ni masih risau. Pasti ni nih kau tangi soniru alim. Walhasil jadi alim alama. Ini cerita nih Basi Beri. Kalau cerita nih Bang. Terus dia pengumuman. Sing gelemnya orang utangku. Aku gelem tipek mantu. Rebutan. Sing nentok no aku. Wah, so akhirnya. Wong di masjid ngelamar, wong di seleb ngelamar, sing di pondok ngelamar. Pokoke syaratnya nyaur utange. Oh. Ku dawuh Mbah Zibar, ditong umur. Wah ge pol. Mondok ya ini ono iku tangan. Kuwi wis berbagai pihak mesti ning utangake berbagai wong sito ya bosen apa. Lah iku keramat gak. Ngono lha sing ditangi yo gelem, kok bocah iso sogep. Walfiya yo wanya, umuken yo lumayan. Sing utang yo seneng. Kadang nek nek sregep utang, terus tanggung aku sego. Saking sregepe ya, Pak. Sampai saking kramate wong sepen utang yo teko dhewe. Nek nek dikira ora gelem jare mau utang jasa. Ora gelem dikira tapi gelem utang. Ya ora lucu ta iki rodo. Rodo lucu ta iki. Nek dikira mau den, mau Pak utange. Walhasil peng apa man lahuden yo daen sing utangi kan man lahuden. Dadi daen nek sing utang kan jenenge madin no, sing diutangi. Wes iku dadi keramat. Terus milih dekne milih wong sugih sing dipondhok, utang disaur dadi kiai. Ku barokah ngalimmu. Dadi wong ngalimmu kliru wae diangkat pangeran. Wes. Memang bareng ya, ya. Santrine mau niru utange. Niru alim. Ya wes, takobal apa minna minkum takobal ya garis. Ya wes generasi tok iku tersentak. Mereka at-talamid itu mau niru utangnya. Jadi ilmu tetap keramat. Terus wong sarang nanti ini bangun cerita. Wong sarang wong belah. Katoan cekak. Yang belah senangnya katoan cekak. Itu miang nanti di Malaysia aja. Gak jarang nanti di Malaysia. Nah ini apal jurumnya apal alfiah. Nak maca yang belah katoan cekak. Bareng sholat nih ini langgar nih Malaysia gitu sholat itu nyon sewu serapati sarungan enggak wani katok seperapan bareng di debat kayak gono cerita inda Ahmad gue ini aurat inda Hambali gue ini waket tuh enggak doa cepat kok muni inda Ahmad inda Hambali akhirnya tidak ada imam nih gue tidak ada imam serapi hongkor ya wes akhir gue berdoa ya boleh boleh waladina utul ilma padahal itu frustrasi aku frustrasi udah diwong tapi baru kayak ngalim udah tetap diwong ngalim tak ngalim tenanan jadi so kalau teng Jogja yang tuh Jogja itu jarang hormati tapi ngalim tenan tetap dihormati tenan tetap bisa rata ibu tuh ya ngalim tenan nono tak pada tenan ojo iso pidato salim kayu neng TV ngalim neng panggung pah poh alim tenan, mesti alim tenan antar wong alim ki darani wong alim. Paham nggih? Lah antar wong alim darani ustaz, bale kan rong mesti ngalim kan. Ya dadi ki ayat tem ya meleh bale dina utul ilma ta mutabatin. Utul ilma. Utul ilma. Ya melak partai apa utul ilma ta mutabatin. Lah mutabatin ya takhala fi al baqar wal jamus wal ilma. Nyatane kabeh untuk ris. Mlebu dabah no. Fal hayat ya dabah. Wal jamus
dabah wal bakor wedha jajah yo sing ora dabah wal ladina utul ilma daraja nempat nyindir biasa ayo dilebut maksudnya ben ke semangat ngaji mau tobaté yo tobaté ra sregep sregep ya tak kayak contoh mulai pertama Wahsi ketika mateni Said Hamzah ni fawwa kama qatal tu ahabbal khalqi ila Rasulillah denila aktulanna abghadal khalqi ila Rasulillah faqatala Musailamah no faqatala Musailamah Abu sinten Umar ge ngoten kama akhaftul mu'minin saiki kudu akhaftul kafirin sing kata khofa terus melo afalan wa akhofa yukhifu ikhofatan Khalid ge ngoten saya ini ketika panglima pak kafir ngalah nang Islam yang perang Uhud saya bersumpah saat nanti saya jadi panglima akan memperbanyak kemenangan wong Islam. Sawise iku Islam dipimpin sinten Khalid bin Walid dan selalu menang. Kabeh ku cerita tobat ora ono sing nyapu ning masjid. Maksude nek nyapu ya nyapu ae tapi aja pengganti tobat maksude nek nyapu ya nyapu ae tapi aja pengganti tobat. Tobat iku tetep tobaté disesuaikan kesalahan. Saiki kowe nyusana wong tuamu kan taunan. Kudu mbok seneng no taunan. Nak panjang kudu jaluk piagam tak kewek no. Wes ta, yebe ku birrul walid. Cetakno kok sing wakeh. Raimu pasang. Tetapi kok ditulis ngene namanya NB, mohon jangan dites. Neng piagam tulis apa? Mohon. Mohon piagam ngono. Karena ada di tes itu misalnya saya ngake khatam Quran, khatam Mu'in, khatam Alfiyah. Paham ya? Khatam Jalalain. Aku ngaji tau khatam Mu'in. Wakil ya? Wakil ya kan? Selalih aku. Nah itu tulis kabeh ini piagam apa? Tapi kok FB ini? Ya? Mohon jangan di tes. Sebelumnya ada wakiyai usil, khasut, ngetes. Bar lah apa? Ya nah iya iya, gak apa-apa, gak dibiayai. Tak biayai duit kok harus sampai pondok. Tak gawek no, biaga. Foto sih ngapi. Gak butuh jubah, tak jubahi. Gak butuh jas, tak jasi. Yang penting sekian nama nyusana wong tua, saya kepengen nyeneng no. Lewat piagam bohong. Ya nah iya iya kan, gak apa-apa jadi kebijakan pondok. Enggak aku sih nego baik pengiran, foto sepuro. Tak istighfar no. Gusti tolong jenengan maklumi. Oh. Jenenge kabeh ulama warasatul. Iya, nabi kena khitab wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kabeh nabi jalukno dosa saleh umat. Tak tanggung kowe salah-salahmu. Maksudnya tak jalukno istighfar Allah, ya Allah tolong niki maklumi napa. Mohon Gusti, bodoni liyane jenengan haram lah niki kali ini Gusti, niki kali ini dorurak niki. Jenengan apa maklumi apa wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Dadi kan jeneng nabi anggere jalukno istighfarno kowe kabeh. Mulane ge sing pede wae istijalukno sepuro Kanjeng. Apa yang kau nabi yo kelakuan orang ini kino orang ini kira untuk kaget dulu. Terus pak aku lusufkan sukan direpon nak mana. Ilmu yang kalau suwon ayat emnak iso ya mel ayat waladina utul ilma darujan. Mereka nak sekedar mangan, ikut dabah kabeh yo mangan. Belon bedanya sidik no. Masdarun mu'akidun limatmun il jumlah qoblahu sesaruse sanawahu dalika sunnatan ala tikang khot-khotat kanan teman-teman sedua atau sunnah min qoblu sangi sedurungi nasyril mu'minin fi zamani rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Berarti min qoblu min qobli hazimatil kafirin wa nasyril mu'minin fi zamani rasulillah. Maksudnya Allah ngendikan ya mat ketak paringi menang itu wis sunnahku. Ya ora mulai kok kowe disik-disik ya wong-wong sing tak sayangu ya men menang. Paham ya? Walakot sabakot kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Ya, rakbalinnya kunani kunabi walakot sabakot kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Jadi, titahku kunani kunoh nak wangu hak tenan mesti menang.
Sekunane kuno nak wong alim mesti diurusi pangeran tenan. Iku sekunane kuno termasuk sing utange akeh, termasuk sing katokan cekak kerja ning laut, akhirnya berhubung alim diangkat pangeran. Kodene bareng salat aurate rapati pas muni. Lakin inta Ahmad kada wa inta Hanafi kaget di imam masjid malis. Kok bener. Wong jaran manggen mriki mawon dadi imam masjid. Tu digaji ben kok ora mulai. Wis nek crito nang anak putune, cung kuwi sing alim. Kok aku udah dini nih baru kayak ngalih. Padahal pas aku bantah-bantah nih, katuan-katuan seperapat. Sangi sore dengkul pas itu, belah-belah itu. Gue nunggu ngaji tanya ke dia, ijak rak lambin ada pas debat. Yang belah, ya nah, kan gak seneng apa? Kelambinan. Nah, gue kelambinan kok kalah bingung rak lambinan. Jadi, oh, isi enam apa? Isi enam. Wah, tetap diangkat pengirang. Nah, sing contoh utang mau jadi ruh, mereka kemungkinan itu kecil. Nah, separuh pertama iso niru, utangnya itu iso niru. Alime itu sing apa? Bangunan sih bangun utang. Semua dia ni mikir dia. Lalu saking keramat, aku nak sinau kitab. Iku wong tunggu-tunggu kampung kemarin. Monggo kang niki dinggih mawon. Takekno jeneng. Mboten nak mboten nggih utang-utang lah nggih. Dadi malah sing utang ku moro ning kamare. Luwange akhir utang. Yo papah ngono. Bareng dekne alim terkenal terus sae bare sing gelem nyaur utangku. Warung sing Umar wae milih nek. Milih sing di pondok. Sale bos seleb ra tertarik nek. Di neng kok nyeleb malah repot. Tuan tanah yo mau dikon macul kan dene. Bae sangen sekian pelamar milih sing di pondok. Tapi yo ngono jan yo piye. Akhire santri ini utange bar wis. Generasi ku entek iso. Bareng cerita aku terkenal santri yang mau niru. Orang niru. Alime ya wis bar bar entek. Nek gak ben gawe dimulai saiki nah. Nah iya didukung nak tenan to syaratnya nak tenan. Ai sanabo dari kasunnah talati rupane sunnah lati kang kok kholas kang mesti wato apa sunnah mingko blu yang sedurunge iki sedurunge kemenangan sahabat fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maksude kunane kuno Allah duwe adat tetep sing bener iku men. Nah napa wau ayat e walaqad sabaqat kalimatuna la ibadinal mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jindana lahumul ghalibun wa nanta jidalan ora bakal metu isirali sunnatillah maring sunnah Allah kira metu itabdilan ing pengganti minhu sangking ikilah nasril mu'minin atau minhu sangking Allah piyambak walhasil Allah piyambak itu di komitmen tengdate piyambak ora bakal ngalah no wong bener paham ya? Maksudnya pengiran gue tenang aja sunnahku ngeniki akan berlaku terus paham ya? Corong jawab, kau tenang aje. Sunnahku ini akan berlalu, berlaku, nabo. Mulanya minhu oleh balak noning Allah atau minhu minan nasril mukminin, nabo. Mulanya temeriki wal makna an nabo la ibadilu la yuwiri sunnata wa tarikatoh min nasril mukminin. Bawa minhu terserah sampai nabo. Allah tidak akan mengganti sunnahnya. Minhu saking Allah piyambaknya Allah di komitmen majib noning awak piyambak. Orang merubah sunnahnya memenangkan barang hak, paham ya? Kados niku lho, kata barob hukum ala nafsi rahma Allah sendiri mewajib-wajibkan pada dirinya sendiri. Jadi kata ba majibno sapa rob hukum Allah majibno ala nafsi ngatasé dzaté pengenan piyambak, majibno ar-rahmata ing rasa kasih sayang. Mane pondok mriki rasa keamanan, rasa wong kereng-kereng ya piye-piye sing ana ning Quran niku wong kudu welas kancane, napa wong kudu welas? Welas ya mau sing goblok diwarai, sing ra di dhuwit dikai dhuwit. Ya ora usah diterusno sing rong payu rabi dikena. Pokoknya nulung wapik. Kata barob hukum ala nafsihir rahmah. Podo Allah itu punya sunnah memenangkan wong hak. Lah sunnah ini kok Allah janji sunnahku sing ini di jongora bakal tak ganti. Ibu bahasa rapi walanta jidali sunnatillahi tabdilan eminhu. Jadi minhu rujuk eminallah. Apa? Minallah. Nak misalnya minallah mbak anggap kurang pas minhu sangking nasril mu'minin. Paham ya? Melalui tengene sawi diterangno minhu minallah tapi wal makna la yubaddilu sunnatahu min nasril mu'min.